ngajomaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Dalah jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro terus jemeno kula wonten maring adawu Rama cabet-cabet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa mereka yang nami Bagong Rama wilah dalah lorong lucu guys goyo mergo kaget aku bareng aku nompo ature anakku terus jemeno yen sira kuwi Bagong bener non bener Bagong nggih padha kanthi raja sak praptamu ning negara ing Pancala nun amat pasang Kalimantabe tine beneng le dunin dumawang tawang-tawang le nepat noing tulak manusinwon leres kulaing kengabdipun Bagong karena ngembo arang-arang pinangge kalian sinun Prabu yang Pancala iya sinun Prabu Dubriksa Drupada Drupada oh iya Dubriksa ini buta eh sinun Prabu Drupada kebarang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa, pangestuku tampan ana. Kula mundhe nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara sinten ya, Mas? Aku Trosta Jumena. Woh, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Bagong Padharja sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Oh, lole kentos lalu gembol, manyar. Bagong padha Kurarjo sak praptamu, Bagong. Nen iki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol, manyar. Terusnya duk neng dungkul. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kalau nggak teng riki. Oh, iya, wis wonten aku suwana ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padharja sak praptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. He Bagong. Padha kan dirarja sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku Bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering sambi kala suwan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Prayoga nuwun mungadhep ning ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun abdipun ponokawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to ponokawaning Pandhawa kuwi sowan ana ing negara ing Pancala.
Lah kok dadi sira sawanane negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanane ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigato sing badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati kemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun. Yo pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka? Apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Iya. Beto klasa alit kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Yo. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong. Iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Iya. Sak banjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara ing Amarta, Prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya radong. Kula tumuli matur ing dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe neng negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino ngenten niku. Loh,
kulino ngono piye. Kulo niku nek ngepek bojo niku mah delo-delo kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira rapate cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kulo niku ngonten biasa ngonten. Mulai dan lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados sing kang putra menika mangke menawi purun daup kali kula, mangke nek sinuwun punten dewa sampun kondur, kula kunduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye juran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya. 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititip kowe iki bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titip kowe aku bapak ndasmu. Sing arep melu ngopo kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti jawing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa ning nek mengke dewa nesu kali sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane iku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila, mila. Walik lha. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi pun paringaken napa mboten nek mboten nggih mboten apa-apa nek dewa mangke duka monggo anginipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken becor. Becor iki apa, Pak? Becor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wala Drupadi kula tumpake becor kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya nggih. Nggih paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Wala Drupadi. Bagong, wonten dawuh kosik bingung rasaku. Sebab e kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Lah niki wis dadi tekad kula e. Kula niku wis tom-tomen kali ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wila dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? Kali Bagong, nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong basa kabeh. Ning nuwun sewu,
nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek suara niku suara bayaran mesti milih niki. Ning nek suara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wila dalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong Rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kunane gumen suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso. So. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengkono lakone piye? Monggo wis diweling, lumayang bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong Rabi. Ya tak takoni Rabi lho sapa? Ha monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setro kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Sebabe panggungnya miring. Panggungnya miring medun iki iso mriko tenan. Yo piye? Lho, malah ndukani senen iki karo aku. Aku lho ora kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak durunge gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Ku terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei waktu 2x24 jam. Suwe timen lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya ding, telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakeke Durna apa tak kakeke Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak anggon kon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula raguyon iki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora saya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkel wana tadi ala salah satu wana. Lah kok tadi Bagong kok ucapnya kok yang ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap bener sekecap karo noto. Ing Pancala Prabu Drupada. Oh anggap apa yang ngatasi kowe derajat yang ketibaan pintu lukur wang ngalik nyolong meripat. Ing ngatasi kowe yang batur kok ngelamar karo putra ratu kowe orang ngilo karo gidokmu. Orang ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Ngomong kok wanton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arepon di bondo akeh.
nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohke karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane meng kaya ngene nek jodohke karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ana apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangi lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora sah dadak kowe ngunaunake aku. Nek kowe arep ngunaunake kowe terus arep ngopo? Terus arep apa aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong iki wong ora tau wedi. Aku wedine iki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenang. Nek ameng karo wong kaya kowe iki, aku iki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Kula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Durna? Lah biyen wani saiki wani ora tahu aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan rasa ngeleke. Sampeyan ratu ra di keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajemang jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kae? Nah, ra ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ha ora. Jajal sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora ha. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa neng alun-alun negara Pancala ditemtokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan. Kaya ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu.
Yo yo sesuk tak timbali ning Pantolo. Nah ngono, sarombongan. Yo yo yo. Beres pokoke gayeng. Yo yo Bagong. Nyon pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu, Kakang Prabu Pantolo wis taken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino nang tatoke njaba. Aku ki aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono jawab. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datul. Ayo, metu njaba Pak Kong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Loh. Se, hop hop hop, hop se. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku rame mana melu dodok kamu to kok. Jan keparan tenan iki. Baleni, ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya, iya. Yen ngono kowe, uga ngarepake para Drupati. Pancen keparan nyoto. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katetane Begawan Durna? Wenang, boyong Wara Drupati. Nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupati dipoyongane Begawan Durna. Ayo, metu coba legane ati. Ah, ora iki. Bagong yang melegang legong pono kawaning para Pandhawa kladuk kecul kang muralucul lha ora kenyono-nyono lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sanggane para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki? Ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang surah gayeng perang itu Kurawa. Ya, titan ana, tandang ana, Bagong legane atiku. Bapak keperanggul munggui ngayudo kepapak bawat nyobentar kepapak nyomunggui ngaloko Loh ora pangling iki kaya Setyaki dasar para nyoto Satringgar buru jiratin Setyaki weh latala lah kok kaya neng kene Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang ngendi Bagong? Bagong dipono kawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikoro karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing tawedine abang. Orang minggat tebak darah begini margane patimu lino pangendamu hilang dompetmu hei harto marmu Waduh
dan Gatotkaca. Dasar kepala nyoto. Pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman mri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong ini iso ngelanggai. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman. Anoman mati dening aku pangkau tak ayoni. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi palange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesik ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel kalu kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrebek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok wonge. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, ngesaken dawuh. Sono barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara.
aku seneng joget. Wah, edan, edan. Orku dorai. Wah. Dasar para nyoto. Wah, suaramu kok serak ini ngawo. Wah, kokean karaoke. Wah, demi, demi. Kakang Dursasana. Orku doro windi, Bagong. Bagong, ibono kakanku. Sopo yang harap gedasi orang karo Bagong. Aku sih orang terima. Woy, omong kamu kaya wong mendem. Iya ngek. Iya ngek. Satrio kok iya ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati weh. Kowe apa aku sing tekaning Mas. Iya. Ayo. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae golek Gatotkaca Senjaki ketemu Ale Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang rene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem niki. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun dhe mate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula trima jengon trempa balan. Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cudha manik mbok dadi mu parat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Oh, iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Ah! Aku mau nek dibukake ngono ku. Oh, kaya kelingan jaman sing kuwe suwe aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe aku wirangan aku. Bapak Durna terus ndi? Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Loh, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin. Loh kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampeyan mang bloko kalih kula? Balik jaran. Oh, sengkun iki iblis. Malah ngomong-ngomong ke ora. Mongkon jengking-jengking nika.
Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkir. Sampeyan iku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuasaane kaya ngoten. Lho inggih ngeri. Bagong. Yen manen iso nambahi kiai nenggon aku megul karo kowe bakare. Iki ora pangling Yai, Yai Ndorowati. Kok ngomong apa? Kula anturi sare sapa ta wis. Ni mangsuk mono mangedil lume ana sasmintane ingsun jagat wasesane ngobathara. Kok ngomong apa? Kok ora Bu Baladewa kula anturi sare. Kula anturi nyiram mawi tertaning Banyuwangi. Modar. Menawi kongkong Prabu Lajeng tuh mulai ngeligo Kiai Nenggolo mereka mboten prayogi kedadosanipun cia asuh iki Bagong iki Bagong menungso ora tataran lha kok malih Ratu Ndorowati kongkong Prabu sampun paring mangandika ingkang mboten sadring iki mrene ingkang raying Ndorowati ya Prabu ingkang raying Ndorowati Ndorowati dengkulmu melocot. Dengkul panjenengan nggih melocot. Etan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kangka Prabu, menawi panjenengan ginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ginakaken senjata ceroko. Apa? Ceroko. Cokro. Nah, kados pengendika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun duwel senjata cokro. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Cangkeme wis klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kusuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kusuma niku dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kangka Prabu. Kangka Prabu. Nek panjenengan mboten ngados monggo dipun butihaken iblis gelandang Nenggala legare ati wae. Janoko. Unten Dram. Janoko, unten Dram. Si Adi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya kok digawe bingung karo lakoni kowe. Iki dudu Janoko iki. Iki dudu Janoko ora ya ngaku ae. Kok ora Koko Rabu Wengeng Rai Menjanoko Koko Rabu Bolo Dewa Melajar-melajar Wonton Menopo Aku ngulai Yai Prabu Kresna Koko Rabu Ndorowati Mboten Dalam Papan Mereka Ngoko Rabu Ye Wonton Nyiram Tenang Sabar Menaik Koko Rabu Mboten Mereka Ora mbanyan iki ardane kamsu ora bisa mriki mesti ora bu. Iki kok mengko kakok. Kokak Prabu kakok Prabu karepe piye? Nek njenengan badhe mulaan bagus. Mun mboten ten. Ora. Mboten ten mangan ngantos mangan nampane.
kok ora bisa mangke ku ngaturi wae kok. Ah, kowe Bagong, kowe Bagong kene. Pakde melayu-melayu kan apa pakde? Pakde mandura melayu-melayu kan apa pakde? Ini pancen pakde, dua kerepetan kondo karo Wontosino aku sing bakal ngelampungi pakde. Anak kula nang Wontosino, aku anak pulang nang pakde. Pakde mandura, iya! Pakde bule, iya! Kau ngerti Bagong apa ora? Sopo pakde? Kau ngerti Bagong apa ora? Pakde ngelai Bagong apa? Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Loh, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pak De? Antasena saka ngendi? Kasatrian. Kasatrianmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngerandu Gombolo, Pak De. Antasena kok kasatriane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apali we. Pak De, omahku wis digusur, Pak De. Urung ding, Pak De. Kasatrianku ngrandu Gombolo. Pak De golek sapa? Golek budhe apa? Ora! Golek Bagong. Bagong ora ana, Pak De. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ra mikir nenggolo dening aku. Aduh, Pak De, aku tak mlayu, Pak De. Suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya regejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangka kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa Panembahan Durna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan, setan. Tiwas tak basani. Menus rata tangan. Gugu ngarepe dhewe. Menungso kerancingan. Wah, lha kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja ora kendaraan ning tangane Baladewa. Nggir, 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 Bu. Tiang Agung. Tiang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun Tiang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiang listrik. Gah, lha tenan to. Lara tenat kue pake! Ayo, pokoknya entek ke wayangnya! Kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ora iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa cara lakonane. Nek sinuwun mandu arep mateni aku ben dipateni. Ye, ah candak kowe aja mlayu bae. Wah.
kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah setan alas. Bagong, Nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Dirdana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi karo dening Bapa Penembahan Durna. Nek nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Dirdana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gethokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi, Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat sing arepe Baladewa. Mboten. Glandang Nenggala mbok dadimu kowe ponakan Bagong. Weh, ana sing ora setuju siji. Sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurdha kura rero nanggono magawe gelar oh Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira wis gawe srana munduring para sata Kurawa Begawan Durna modene anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit Narindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Yo tenan. Ya nek riko kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora san dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestokaken dawuh. Terus jemeno, wonten paring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh iya ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus jemeno. Thank you.
Wanodya Yutomo ngambar arum. Ngambar arum Sang Kusumo. Gembrang-gembrang yen nganti ko. Drupadi, wonten paring adawa Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong. Ingkang wis bisa gawe tentrem negoring Pancala. Mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Terima pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembak rumiyin kalian Bagong? Ya sakaremu ngono. Aku tak ngelungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nuni nggih ngestaken dawuh. Wis ngono. Bagong, nun. Penake. Durung apa-apa ya. Wis kon menake. Panakawan Bagong wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karena masane angel tenan nek omong nek karo wong wedok iki nek lagi pertamae kaya ilate iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sistime kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan. Ning mangkene sinuwun puntul dewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lel tindak rong taun, dadi bojo kula rong taun. Yen nganti ana apa-apa upamane upamane sing jeneng Tresna kuwi jaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki meng upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek sing mbuntut dewa rawuh anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis rapopo anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula omong minta dikere. Lu wong sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kuwi becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub. Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu kowe. Buka gendhing. Gendhing apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya, tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabet ing antaraning Panakawan kali Bendara. Ora ana. Kemareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Lek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora usah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi.
Kakang Mas Bagong wonten dawa. Nyes. Nyes bokongku. Ati yo, ati. Jan kaya sinaram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Halo. Kowe pesen kopi sing kopine iso ana gambar I love you. Terus mongko aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wis niki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jederku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe ming nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anur Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken mancing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Ngritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Abdi dalem arep nendi kowe? Usah uyun, ayung yun.
Ing mapan wonten ing Praja Puserbumi wonten Alindra Mudha gagah pideksa branyak pasmone ingkang jejuluk Nata Prabu Kalimantara. Risa jenengipun lenggah madaning dampar sineba rekana patih guwa garba. Awarni dia sak perboto siwi gedene. Netra kaya baskara kembar, gorono mungal kaya candhi ing palwa. Rumahab ngersaning sanata Prabu Kalimantara. Sawetawis tambuh-tambuh setaning kali sang patih guwa garba. Mulat kamentranipun ingkang sesembah nenggih sanapa Prabu Kalimantara. Anginipun tansah katingal tepung wimbane. Kadi wonten ingkang ginagas wonten salebeting penggalih. Dadi aku mangrujing pangandika ing dereng kababaring lisan.
kali lumut tambrak kanggong aita dedenceng dencengan Jagat pasisane ngubo toro wayah betoro jagat pate wonten rawuh sinuwun mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa to sababe dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar parandene durung kawios pangandikaning ingsun ning kababar mring sagung para nayaka lan punggawa nok-non ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya pate tak tampa ora liwat pengestune ingsun tampanana lho pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantesan urhananira pate inggih Goning sun sak pejagong lawan siro patih guo garbo. Sayak dini memang bakal nyuntak marang panguneku neking penggalih ing sun. Bab ingkang bunti. Paduka sampun dados nalindran jayeng bawono. Paduka sampun dados nalindro kuncaran ing ngerat. Jagat ning antos keberbeken dateng mandangipun Prabu Kalimantara. Nalindra muda ingkang suke bondo bandu Nalindra muda ingkang boten kekirangan menopo kemawon teko paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten Pate wonten dawuh Yen babakan derajat pangkat ora kurang inggih Yen babakan bondo donya ora kurang inggih pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepengin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pundi ingkang dados woting penggalih paduka? Lumaing bumi kura ping Lamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung wektu dina iki sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja. Mbuh menyang ndi papan lenggahe? Kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala Pate wonten dawuh Kalau dangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi Lho menapa mboten langkung mrayogi menawi jengandika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae Upama tak lamar tangih bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening kenalin dening Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi menawi ngantos kawanguran menapa mboten ada melingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara isin ketemu mburi Sing baku aku bakal muktekake lawan Dewara Drupadi kepareng paduka aja ana ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran Akang para wadya boleh bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakon ing para kawula ing padha weruh Ihi Lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta Samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak cidra pate. Lengleng ing driya mangu-mangu-mangungkung. Mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin. Lelena tanpa kanin yen tantu lusa. Amangku sang Dyautama Nalindra Muda Nalindra Muda wuwuse angrerepa Menawi tetelo mekaten amung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Gusti kula ingkang sinuwun Tak jaluk pamujimu aja kendhat
nggonmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjangkaku sembahku lajeng nderekaken jengkar patuko sinuwun. Iya, Mati. Alukon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung katereng ngamomong. Kemangun manah rahayu yono tanah kolong. Kanjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikan ing paman Mancala murang toto ing atase ming derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Wara Drupadi. Nyuwun pangapunten kula menika namung sakdermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning Gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewa. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kuwi wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten. Mboten kurang ajar. Kedanging pun Kakang Yayi, Yayi Janaka. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Kaya ngapa to rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan telung candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku. Malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Bu, mestinipun boten kados mekaten lampahanipun. Panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta. Teko Bagong wantun nyolo wetah dateng jengandiko lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi mboten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kalian pun Bagong pancen aku ingkang jaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yang nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku atiku kroso tentrem, atiku kroso ayem yayi ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane Bagong bali ora ora lho ora basa ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok pokoke aku arep nang kene sak teruse nek ora sak teruse ya sak timbule ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong. Aku
aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kok jejer karo Wara Drupadi Mbak Yu Laidak mutar kowe. Idan Laidak genti kowe karo putra. Bagong, saya gawe pangeram-meram ing atase satrio-satrio Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jireng getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya, iya, wis kono kepenak no. Tandangannya tak tuman, wey. Mboten nginten babar pisan. Bile Bagong nyoto anggunjak dateng kakang mbok Wara Drupadi, semune Wara Drupadi ya ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iwo batu jagat pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Wara Drupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa maratus, Bo? Tak prisanane kaca paesan Werkudara. Isane ngubut ora wayah bener jagat lah kok isa-isane nglakoni. Resna kakang kowe ning apa? Sawise mirsani kaca paisan teko mesem kaya lega penggaling Kresna kakangku Janaka wonten paring adhawuh Werkudara. Nggih. Bagong kaya adep ana. Ning aja kowe gendak sikur karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkemo ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk ini apa ini? Bagong, wiwit dina iki aku njaluk mati. Loh, ngapa? Sekangen didoan. Seka pis-pis ya. Bagong, wah, aku njaluk mati. Wah, jalan ini ngono kuwi mau. Sone aja-aja. Bagong edan orang gagas karo aku. Aku matenono. Bagong aku matenono. Aku terima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebarang. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe ponokawan Bagong? Aku patenono ponokawan babar sejati ning wujud nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Aneh. Aneh piye Yayi? Teko maduka mimba Bagong solah sabawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo kok Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging kenging menapa saged jebles kalian Bagong?
sing tumindak dudu pun ngakang nanging uga pono kawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpi kaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ra iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak di protes. Angel lele mikir. Yo Bagong. Dimas pun kakang sayekti nggone mendan krana pun kakang upaya wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sada ingkang mendran saka negara Ngamarta yayi. Sampun mangertos dayanipun Yayi. Namo mangertono tasih wonten kewajiban. Inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka jamus yang jimat lima sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka jamus yang jimat lima sada. Koko Prabu kula mboten saged munjo atur dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Wara Drupadi cinidra dening Duratmaka. Dineta ngambah dirgantara kula sumanggahaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Wara Drupadi murca. Wela dalak. Yayi Wara Drupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Asemi dinggo. Lho. Sondi? Toilet. Tak kira nek ngrebut Wara Drupadi ae sudu hakku pisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika Gendhak Sikara. Namung nglaturi pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Punta Dewa. Usan dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padhasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing Puserbawi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni lawan aku Nata Kalimantara Wara Drupadi. Thank you.
iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun para Drupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel upami nyatanipun para Drupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun para Drupadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun sak trepipun menawi paduka tresna kalian pun para Drupadi Drupadi tresna kalian panjenengan namung sak deringipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun para Drupadi kinarya sra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar satining wujud pustaka jamus jlima klata. Katon Padang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ing pamaning pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semulaga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngawarta. Yo, kuwi luwe prayoga. Eh, iki piye kok dadi kanane kaya ngene iki? Loh. Yai ora Drupadi. Nggih, Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Loh, menika? Yai Puntadewa. Nggih. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Kaka Prabu dene jeneng ngandika Kanjeng Kaka Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Wara Drupadi padha karo aku ngrusak bebrayane Nyai Prabu Darmaksuma ora prayoga Werkudara. Weh, mantene ketak kandhanane sik. Bodono. Wonten dawa. Langsul. Lho, kula kok kan langsul pripun? Nyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur. Sampun. Aduh. Nah ingatkan kula coplok angdipun dantan manten. Coplok apa? Ingin istirahatkan dawa. Kula wajah bali. Ingin istirahatkan dawa. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh ingin istirahatkan dawa. Ngayonan kera anak Prabu Bola Dewa. Wis. Kelakon. Nadyan ora ketang sedhela. Anakku Wara Drupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong, iya. Sami kemawon mboten dados menapa. Sampun Yayi mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika inggih. Samun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi.
kawontenanipun sampun padhang ngados mengaten. Wis, wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jane ingkang raksasa Sura sasi sabar jerwa. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten satu mboten ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggih wilujeng miring sambi kula wiwit purwa madulan busananipun nggir. Ingkang raka ing Cemara Sewu wonten ing Datul ya negaring Sedina dinten sak mangke menika. Saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantun ngarsa Paduka Yayi Prabu Kalimatoyo. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung Koko Prabu. Koko Prabu kekalih sesembahan kula. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Werkudara iki. Yo. Kok kaya kadingaren temen? Apa kleru pamirenging pun kakang apa pancen siade ingkang salah? Nggone ngucap lawan pun kakang. Salahku nggon apa? Siade ngaturake sembah. Monggo pendak-pendak ingkang dak tampa Werkudara ketemu karo Natandrawati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sagedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda? Siadi ngatur kesembah kawan pun kakang. Werkudara, Kresna kakangku piye? Sing gedhe pangapuramu. Yen to akeng para nayaka punggawa ngaturake sembah kawan Natandrawati, munggah ing Yayi Prabu Punta. Ngaturake sembah kawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane atiku. Nanging yen Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kresna kakangku. Werkudara piye? Kena ngapa kowe ora nampa sembah karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbe kleru, aku duweni salah kelawan Kresna kakangku, ora gawe tutura. Salahku nggo napa? Kleruku nggo endi? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandange kanthi lega-legawane atiku, ora bakal owel, ora bakal ngrundel atiku Kresna kakangku. Werkudara. Iye. Siadi ora kleru, siadi ora salah. Ya gene ora nampa sembahe Werkudara. Sena. Iye.
wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh, ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah kita semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadengaren temen si Adi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mongko ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun Kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku. Ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip mergo nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa. Ning gandeng tetepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom. Pengestu ning Kresna tampan ana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe ora nampa harus sembahi Werkudara tangeh pengestune wong tuwa Dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara, ora sandadak menehi pengestu arwaku. Ora sudi nampani pengestune wong tuwa sing ora nampa sembahi taruna. Oh ngono? Ya. Ya wis. Yen ngono, nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggalingna Tandrawati. Sembahmu tak tampa. Ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Mergo tida-tida ragu-ragu penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa. Pengestuku tampan ana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jubuke. Werkudara? Piye? Pengestu kok kapan-kapan dijupuk? Pengestu ora bosok, pengestu ora mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin pengestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Wis rasah diteruske. Iki rumangsaku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambute wis perno loro kok senengane padha padudon. Kok Prabu? Menika namung anggen kula tresna kalian kadang kula panenggak Werkudara. Iya. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pengestuku tampan ana. Ikhlasno lahir batinmu. Ya tak tampa dadiake jimat. Lah ming ngono iku dadak geger. Ming perkara pengestu kok dadak digawe-gawe. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Koko Prabu? Iya. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh pancen tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to. Pun Kakang wis ora dadi ratu, wis madhep Brahmana. Ana ing Cemara Sewu, jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut sak gon-gon kuwi lho. Wong sajagat ki ngerti antara ciri gethe Werkudara anu Baladewa ki bule, ora usah disebut sak gon-gon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, Suriganata apik, kok bule disebut sak gon-gon. Werkudara. Piye? Wong kowe iki ya salah kok. Salahku nggon apa? Kok Prabu kuwi sugeng ana ngalam Padang wis duwe ciri gethek bule. Ya. Aja mbok sebut bule, kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri getheke Kok Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Suriganata. Lah kok bule? Kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule. Mbok yo nyebut liyane bule. Njaluk tulung balen ana ping 1000 ngas. Werkudara meneng kowe malah bula-bule, bula-bule. Baladewa. Piye? Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Ning nesu karo sing gawe urip. Kowe lali wong urip kuwi ming dagam tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Galingan ora wong urip kuwi tanpa pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Ming triwisak dermo nglakoni, diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanan kanthi ikhlas. Nadyan kowe bungah susah bejo ciloko tampanan kanthi ikhlas. Wujudmu apa wae, kowe wujud utuh, wujud cacat, kowe matur nuwun harus sing gawe urip aja ngresula. Nek arep ngresula aja ngresula karo Werkudara. Ngresula harus sing gawe jagat. Wis, wis, cukup. Malah mejang kaya penita mulang kaya guru. Werkudara ya tak tampa. Pangestune pun Kakang ing Cemara Sewu tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah Kakang Perban. Yo, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing ngasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu Ndarawati sembah bekti kula kunjuk. Yai Adipati Sakembaran Mandaraka pun Kakang tampa. Pengestunipun Kakang tampan ana.
Kakang Premban kula ngantaraken bekti kula kunjuk. Kakang Premban Curiganata kula ngantaraken pangabekti kula kunjuk. Yo, nek kula sedhewa tak tampa. Ora liwat pengestuning wong atu amun jemere sewu tambanana. Kula pundi nggo jimat paripe ngene? Kula pundi nggo jimat paripe dayang ning ngasantosan Kakang Premban. Mugi kasek cakno anggen jengan dika lenggah. Yo, Yai Kembar. Kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ana ing Datri Negara Ngastina. Koko Prabu. Saestu sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah waduna. Dene dinten sakmangke kula wantun hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Malah sakmangke bebasan kadidelo mampeng wanci peteng kepapak obor sasra. Dene rawuh paduka sesarengan kelawan Kakang Premban Curiganata. Koko Prabu, wonten sukalilaning penggalih. Keparenga paring pangandikan paring pangaksama dhateng ingkang rayipun Kalimataya. Anggen kula wantun cumalena hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan. Estunipun malah kepasang yogya katuju ing ngene dene sampun sawetawis ingkang raka ing Ndorowati mboten sowan dhateng negari Ngastina. Sapurnaning perang ageng Bratayuda tumunten ingkang raka dandan-dandan tumraping negari Ndorowati. Malah ngantos supe kula tuwi dhateng kawijenganipun ngadang-kadang kula para Pandhawa. Tumuli lumara ping nawolan dadosaken kagiyat sotaning manahipun ing ngroko Ndorowati. Sareng kula surasa isining tulis jebul mboten pangling menika sinerat dening Maduka Yai Prabu Kalimataya. Daya-daya kula gelak lampah kula prapting wonten negari Ngastina ing pengajap namung badhe nyuwun dawuh timbalanipun Maduka Yai Prabu. Wonten menapa dene paduka hamboyong iki dhateng sowanipun ing ngroko ing Ndorowati? Yayi, kula nyuwun pamunten. Estunipun babakan menika kula mboten badhe cawe-cawe namung gandhik nalika semanten kula badhe sowan dhateng negari Ndorowati. Tumunten kula nyuwun upami kadang kula Yayi Prabu Ndorowati sampun samapta ing gati sawega ing diri nedya sowan dhateng negari Ngastina. Mila ingkang ngroko tumunten nyuwun dipalilah kadang kula ing Ndorowati supados nderek sowan dhateng negari Ngastina. Ing mekaten sewu kalapatanipun ing roko tadah wadono parandene mangke menawi ingkang roko dipun keparangaken wuninga babaring lelampahan wonten madaning datul negari Ngastina mriki malah samangke kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu Darmakusuma Yai Prabu Kalimataya. Koko Prabu, mboten dados sabab menapa malah samangke Koko Prabu malah kepasang yugya dene paduka sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngastina. Ing mekaten badhe saya lega-legawaning manah dene atur kula sakmangke badhe tinampi dening paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Tumunten sakmangke kula aturi paring dawuh. Yayi, wonten menapa? Mugi parung ambabaran ingkang sejati dhateng ngroko ing Ndorowati. Koko Prabu, wonten timbalan. Ngemuti gandeng perang ageng Bratayuda sampun paripurna. Pandhawa ngukup kemenangan. Nadyan kemenanganing Pandhawa menika kedah ancik-ancik dhateng kunarepanipun sedherek. Ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepundhen. Miwah pini sepuh. Ewa semanten jer mekaten men gedhak-gedhak linampan dening para Pandhawa anut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Koko Prabu, negari Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Nanging wiwit Bratayuda menika dereng linampahan, wungsal wangsul ingkang rayi sampun munjuk atur ngersa paduka. Bilih Pandhawa anggenipun nglampahi Bratayuda menika mboten krana. Anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina tuwin ngendra prasta sakjajanipun menika babar pisan mboten. Namung nindakaken dhateng dharmaning adil. Nindakaken dhateng dharmaning kasatriyan ingkang sampun dinutus dening para Jawata kedah mangrurah satru murka inggih menika kadang-kadang kula sepuh para Kurawa mliginipun Kakang Duryudana ingkang sayekti kamurkanipun Kakang Ngastina menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kalan ingkang sinandangan. Koko Prabu, lumereking wanci nadyan kedah kathah bebanten ingkang dawah wonten ing Kurusetra kalebet para putra Pandhawa bebasan telas tanpa sisa. Tumunten Pandhawa ngukup kemenangan. Sakmangke negari Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Lan ingkang rayi sampun sinengkaaken ngaluhur dados Nalindra wonten negari Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya.
Koko Prabu mugian dadosna ing kawuningan. Kula sampun sarembak kalian kadang kula ing Banjar Jungut tuwin Bono Keling. Inggih menika pun Dimas Werkudara menapa dene Arjuna. Miwah datan kantun kadang kula Adipati Mandaraka inggih menika pun Adipati Nekula Sedewa. Bilir iki lenggan mangke mboten dangu malih ingkang rayi nedya lereh keprabun. Kula nedya lengser saking Datulaya Negari Ngastina mandhap saking Dampar. Menika sampun golong giliking rembak para Pandhawa gangsal sampun sarujuk Koko Prabu menggah menika ing badhe kula rembak madyaning Datulaya Negari Ngastina. Dinten sak mangke menika Koko Prabu ing Ndarawati Hendra ingkang Puspita kasiling samirana mri sekar gadung oh ngas gandanyo Maweh raras renaning driya Kura wayah turu jagat nun sewu yayi semua dikaget raos sing maneh pun ing Raka Ndarawati dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Yayi Prabu anggenipun sampun badhe lere keprabun lengser saking Dampar Negari Ngastina Koko Prabu kasinggihan mekaten kula nun sewu menapa dipun parangaken ing Raka Ndarawati nyadong timbalanipun paduka Yayi Prabu menggah sababipun menapa dene nembe sawetawis paduka menika lenggah Dampar Negari Ngastina ingkang rinebat kanthi muncrating maros oncating nyawa malah sak mangke tumunten paduka badhe lere keprabun nuwun sewu yayi menapa paduka mboten mesaken dhateng sangganing para putra ingkang sami gugur madyaning pabaratan mbelani dhateng Pandhawa sumados sak mangke Negari Ngastina lan Kendraprastha menika wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa Koko Prabu kula nuwun sewu sepisan malih kula munjuk atur mboten ngastina tuwin Kendraprastha ingkang dados jalaran kula kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nadyan sak mangke kula sampun pinanggih kalian kemenangan tuwin sedaya para kadang Kurawa Guses tilas tanpa sisa madyaning peperangan ageng panandene menika Koko Prabu pangraos kula mboten jenak kula mboten kepenak tuwin manah kula mboten jenjem tuwin mboten ayem anggen kula lenggah Dampar keprabune Ngastina krana pangraos kula anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden Koko Prabu yayi kula nuwun sewu Nalendra menika ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajinging negari menika wonten pundhake Nalendra tuwin ratu menika nuwun sewu dipun paringi kewajiban inggih menika momong tuwin mangku sagung para kawula dasih Negari Ngastina. Mangka ewoning para kawula Negari Ngastina menika sami ngajab. Tuwin sami ngangen-angen benjang menapa Ngastina menika linenggan dening Paduka Yayi Prabu Darmawaji. Mangka sakmangke sampun kelampahan nanging sabab menapa nembe sawetawis kemawon Paduka sampun badhe lereh keprabun. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun bujung
dateng pangandika paduking kados mekaten tumuli sak mangke kula mboten saged matur namung tumrap ingkang rayeng Amarta. Kula sampun gadahi pemanggih bilih kula kedah sampun paripurna anggenipun dados Nalindra wonten negari Ngastina. Krana menapa Kakang Prabu Nalindra menika awrat kedah saged hamongku tuwin hamomong dhateng sagung para kawula dasih negari Ngastina. Mongko punta dewa menika sampun keladuk yuswa, sampun kendu raganipun, sampun kendu otot bebayunipun. Tuwin tumangkaring budi sampun boten kados duk nalika ingkang sampun kepengker. Mila kula ajrih menawi tumpang suh anggen kula ngasta bawat peperintah negari Ngastina, tumunten sak mangke negari menika badhe kula aturaken dhateng turasipun para Pandhawa. Syukur bagi kadang kula sekawan cacahipun menika wonten ingkang purun gumanti keprabuning negari Ngastina. Jagat wasaning Ubathara. Kakang Prabu? Nggih. Yai Prabu Kalimantoyo badhe lair keprabun saking negari Ngastina. Lho, nek pancen niate pancen kaya ngono kuwi wis apik. Nek niate kaya ngono kuwi wis becik, Yai. Wong kuwi kudu ngrumangsani. Lamun Yai Prabu Darmakusuma wis ngrumangsani, yen to ragane wis sarwa kendho, tumangkaring budi ya wis saya suda, kuwi tegese ngrumangsani marang kahanane panjenengane. Wong ngasta bahwa pemerintah negara kuwi ora entheng, ora gampang. Pancen bener, kudu iso mangku marang para kawula, iso momong marang para kawula, iso nuruti karo karaping para kawula. Mongko wong saya tuwa kuwi pikire saya kendho, otote saya suda. Kasantosane ya suda. Mula yen to wis krumangsani, suda nggone ulah pikir sarta suda kasantosane lahir batin, luwih becik mudhun kuwi apik, mbangane didunke karo kawula. Kuwi tumrap aku luwih becik. Mekaten kok Prabu, iya. Lah lajeng kula nuwun sewu. Menawi Yai Prabu Kalimataya menika tumunten lereng keprabun, miturut Kakang Prabu, sinten ingkang badhe gumanti keprabun negari Ngastina? Lho, kadange ra akeh to. Werakudara, Janaka, Nekula Sedewa, kuwi ya iso lan duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Mula yen to Yai Prabu Kalimataya kuwi wis niat bakal engser keprabun, ora usah dadak bingung. Tarinen adi-adimu papat cacahe. Sapa ingkang gelem lan gumanti keprabune Yai Prabu Kalimataya? Werakudara. Nggih. Yai Prabu Kalimataya kadangmu sepuh wis arep lengser keprabun. Apa Dimas duwe krentek bakal gumanti keprabun? Ora. Lho. Ora iki dasarmu apa Werakudara? Apa ora kepengin dadi ratu? Yen aku sing dadi ratu kahanan negara Ngastina rusak. Rusake perkara ngenapa? Kowe ngerti. Werakudara kuwi dihukum dhewe. Werakudara kuwi ora manut pranatan hukum negara. Ning hukumku, hukumku dhewe. Sapa sing nandang keluputan? Yen pancen hutang nyawa, saure kudu nyawa, hutang loro, saure kudu nyawa. Kuwi hukume Werakudara. Yen nganti aku dadi ratu, kawulaku entek yen pancen mengko do hutang nyawa karo siji lan sijine do takne hukum pati. Ngono, ya sing angka loro. Werakudara ki rumangsane ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Apa ya wangun ing atase ratu ora duwe tata krama, ora duwe subasita, ora duwe unggah-ungguh. Monggo ratu ingkang patuladan, ratu kena sinudarsana dening kawulane. Ratune wae ora tata krama, ndaiba kaya ngapa cacakaning para kawula. Oh ngono, ya. Lah nek ngono kuwi bener tegese Werakudara pancen ora pantes dadi Nalindra. Mergo Werakudara kuwi ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Tur hukume Werakudara kuwi hukum tumrap Werakudara dhewe. Mengaten kok Prabu. Ya. Menawi Werakudara mboten purun Arjuna dos pundi? Gusik. Nek Janaka aku sing ora matuk. Nek Janaka aku sing ora gathuk. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mengaten? Gusik, Janaka kuwi pancen lananging jagat lancuring bawana. Janaka kuwi sapa sing ora ngerti lawan adiku lanang? Dasare duwe kasekten kalintang jayaning perang sekti digdaya pilih tanding boboting yudha ning Janaka kuwi eneng eleke awonipun menapa eleke tukmis tukmis dos pundi lho kowe ora kelingan opo piye adimu Sembadra kuwi dimaru pira wae mekaten kok Prabu ya mula Janaka nek dadi ratu aku ora cocok aku ora gathuk nek nganti Janaka dadi ratu bojone akeh mongko anake pirang-pirang Ngastina kuwi ora dadi negara ning dadi TK. TK menika menapa? Werakudara TK kuwi apa? Wah, ora ngerti tekesi kok dadak ngunekke. Kuwi lho bocah
bocah cilik-cilik nggon pasi naon. Oh, mengaten, paut. Ah, paut kuwi. Aku raseng nek negara Ngastina terus ana papan tulis. Ilang tabeting negara. Aku ora cocok mulo nek Janaka sing dadi ratu, aku ora cocok. Siji, Janaka ki tukmis. Loro, Janaka ki wong ora tau betah mapan ana negara. Kowe ngerti watake Janaka? Seminggu neng omah, rong sasi minggat. Rong sasi neng omah, 16 tahun lunga. Mula Janaka kuwi arang-arang ketemu karo dulur-dulure. Mula nek Janaka sing dadi ratu, Ngastina rusak. Aku ora cocok, aku ora gatuk. Nek Janaka dadi ratu, aku demo. Oh nggih. Nggih. Menawi Nekula Sedewa, ya Nekula Sedewa kuwi wis dadi Narendra ana ing Mandaraka, wis dadi starta wis nampa triman. Ya kuwi warisaning Kanjeng Paman Prabu Salya. Kakang Prabu, lajeng saenipun sakmenika kados pundi? Kakang Prabu Ndarawati. Gandeng paduka menika kula pitados titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Paduka menika wujuding Nalindra ing nganyalira Bathara. Dinten sak mangke kula aturi paring dawuh Kakang Prabu menggah sinten ingkang pantes tuwentrep gumanti keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya. Yayi, kula nuwun sewu, Kakang Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu kula badhe matur. Yo, matur. Nalika semanten kula tau tate nampi sabdanipun Sang Hyang Pikulo Narada. Sadèrèngipun Bratayuda menika lumampah, tuwin kula sampun nyepeng buku Citapsara. Werda Citapsara menika lumampahing perang ageng Bratayuda. Estunipun kula sampun mangertosi badhe kados pundi lumampahing perang ageng lan kados pundi mangke wusananipun Bratayuda. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Tumuntun Sang Hyang Kaneka Putra paring dawuh kawan ingkang Raka Indrawati bilih ingkang sah tuwin ingkang pantes nyambet sejarah negari Ngastina mboten sanes kejawi namung nggih menika turasipun para Pandhawa ingkang ibu saking Wirata tumunten bapa saking Pandhawa. Ibu saka Wirata, bapakne saka Pandhawa. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Kusik, kuwi sapa kuwi? Mbokne saka Wirata, bapakne turuning Pandhawa kuwi sapa? Kakang Prabu namung wonten setunggal. Inggih menika mboten sami kejawi namung atmajanipun Sawarga putra paduka. Kakang Permban inggih menika pun Sawarga Abimanyu. Lho, anak Abimanyu. Inggih. Sapa? Inggih menika pun Parikesit. Parikesit menika ingkang pantes gumanti keprabon negari Ngastina ingkang badhe nurunaken turasipun para Pandhawa. Yo, aku cocok ning Gusik. Gusik Kresna. Parikesit kuwi umure lagi 14 tahun. Monggo wong nyekel pemerintahan negara kuwi ora entheng, ora entheng. Ya bener Parikesit kuwi turasing Abimanyu. Kejawa Parikesit kuwi wis pinilih bakal nyambung sejarah ing para Pandhawa miturut pun Kakang nggone siadi durung munjuk atung sanggih Prabu Kalimataya. Mergo Abimanyu kedunungan wahyu ning ratu, tumuli Abimanyu durung sisa dadi ratu wis gugur madyaning Bratayuda. Wahyu ratu tumurun ning Parikesit, ra ngono to kuwi? Kasinggihan mekaten. Ning Parikesit kuwi lagi umur 14 tahun. Lah banjur apa bisa Parikesit ngasta bahwa pemerintah negara Ngastina? Kakang Prabu, nuwun mangapunten. Sabdanipun Hyang Kaneka Putra menika mangke dereng kula terasaken. Urung rampung. Inggih dereng. Sabdanipun Hyang Kaneka Putra nalika semanten paduka kemutan duk nalika kula lan paduka Kanjeng Kakang Prabu Arjuna menapa dene Sembadra nggayuh wahyu purba sejati. Ingkang nampi wahyu patih menika ingkang raying Ndarawati. Tegesipun menawi Parikesit ingkang jumeneng nata wonten negaring Ngastina patihipun kedah saking turasipun Ndarawati inggih menika anakipun Samba. Oh ya, terus Parikesit jumeneng nata wonten negaring Ngastina menika tasih yuswa 18 taun. Mila kedah wonten pinisepuh ingkang mangku dhateng Parikesit nuntun Parikesit ngasta bawat perintah negari Ngastina. Kudu ana wong tuwa sing mangku lawan Parikesit. Tegese kudu ana kami tuwa sing nuduhke marang Parikesit. Kasinggihan mekaten. Lah kuwi sapa kuwi? Kuwi kira-kira sapa? Wong tuwa sing kudu mangku lawan Parikesit. Miturut sadaning dewa mboten sarek kejawi namung Kakang Permban Curiganata. Piye kuwi? Paduka Kakang Permban Curiganata. Kusik Kresna, wonten dawuh. Aku iki wis tuwek lho. Lha inggih sabdanipun dewa ra kami tuwa tegesipun piyantun ingkang sampun sepuh. Lho lha iya mbok yo aku tak leren to Kresna. Aku wis ngomong para Sata Kurawa. Aku nganti purong Bratayuda Jaya binangun
aku mbok singetake, aku ora weruh Bratayuda. Lah kok saiki niatku ki mengarep leyeh-leyeh, lungguhan nyawang karo sing enom-enom. Kok malah kowe gawe-gawe perkara Baladewa Triganata kon mangku pari kesih dadi ratune Ngastina iki. Lah ku urip arep pirang taun meneh? Koko Prabu. Piye? Sepisan Koko Prabu menika sampun mboten remen dipun paringi wujud bule, angka kalih panjenengan menika sajakipun mboten remen dipun paringi yuswa panjang. Menika tegesipun titah ingkang mboten pitados dhateng panguwaosipun dewa. Wong sing ora percaya marang panguwasaning dat kamurweng dat menika nuwun sewu, nadyan tumindak osae sedina ping 10 menika mboten saged dipun ukur kabagyan menapa ingkang tinampi, nanging tetep badhe nampi dosa. Dosane wong sing ora ngakoni marang gedhene sing gawe urip. Wah, dadi inti ping neraka jahanam. Ora bakal iso entuk pangapura. Pirang-pirang puluh ewu taun manjing neraka. Iki ngopo to Werkudara kuwi? Hm? Wigit mau kok sajake kaya ora cocok karo aku. Ora perkara ora cocok. Sing jeneng wong lara wae budidaya golek waras. Wong sing nandang lara wae budidaya golek tamba. Kena apa kowe diwenehi kewajiban karo sing gawe urip, diwenehi umur dawa, kowe ngersula. Kowe malah kepengin selak mati, selak kepengin kowe leren nggone netepi kewajiban. Elinga wong netep wong urip ning alam padhang kuwi telung perkara. Lahir netepi kewajiban, pungkasane mati. Yen kewajibane rung rampung aja kepengin mudhar, menggundak sasar susur, dalanmu ancuk ning kasuwargan. Lakonana dhisik kewajibanmu Baladewa kakangku. Yo. Ya wis, terus piye? Wah, ora terus piye-piye ning lakonana. Ora mbok ngerti aku mau rasah tekan kene iki malah penak to aku. Wong ping tekan kene kok entuk kewajiban sing werna-werna. Kok Prabu? Piye? Menawi paduka menika nyelahi dhateng kewajiban, menika mboten sae. Samangke namung kantun purun apa mboten? Mangku dhateng pun parikesit. Aku inggih. Yo. Yo. Yo kados pundi? Yo gelem. Gelem ning aku duwe syarat. Syaratipun menapa? Aku tak matur kalawan Yai Prabu Durawati. Leng-leng ing driya mangu, mangu mangungkung. Kanduan rimang lelena tanpa kanin. Yen tantu lusa amangku sang Dyah Utama. Ong nalindra mudha wuwuse hangrerepa. Nalindra mudha wuwuse hangrerepa. Ong Kresna, kula wonten maring dawuh. Apa ingin dadi pangandikane Yai Prabu tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Aku saguh mangku karo parikesit. Syaratipun menapa ning aku njaluk? Ngestina kudu tentrem, ngestina kudu ayem. Sabab iki isih akeh trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang marajal saka sela-selaning garu. Luwih-luwih turasing Kurawa ingkang ora nrimakake wong tuane padha tekaning pati. Mbuh anak, mbuh putu Kurawa. Aku njaluk supaya tetep rukun manunggalane negara Ngestina. Werkudara, nggih. Aku saguh mangku putu mumbari kesit. Ning kabeh sing tak aturke Yai Prabu Durawati iki Werkudara kudu iso saguh ngleksanani. Yo, aku saguh ngleksanani. Mula perintahno karo putu-putumu kabeh. Yen ketemu karo Turasing Kurawa mbuh putu mbuh anak rangkulen dadekno siji eneng negara Ngastina. Aja mbok kaningaya, aja mbok pidana. Yo. Nang yen pancen wis pegah napa marah nampik pitutur becik. Sakarepmu nggonmu maring murbarane Nawasesa. Lho iya, ngestaken dawuh. Werkudara, nggih. Kowe saguh? Ya, saguh. Dimas aja nganti mlenjani kelawan dawing Kakang Perembahan Triganata. Yayi ndak keparengake nglumpukake sanggaring para wayah Pandhawa. Dawana supaya ngreksa negara Ngastina lan dawana yen to parikesit wis pinuding bakal lenggah dampar ke Prabon Gumanti kelawan panjenenganing pun Kakang. Mbarep Kakangku ngestake dawuh. Yen to pancen mengkono aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu kabeh. Tak dawane supaya ngrundani negara Ngastina. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Dimas Werkudara. Permoro remang uswam yung ambreng.
Rena